Ayo mangan. Ayo mangan. Merene. Iki sego becek. Wah, mau tak jak mangan, guys. Wong ora nggo sego lah, tapi sego iki sing untuk uyuh kok. Tetep sak-sak ngono. Iki mangan kok. Dibagi. Sampeyan. Tapi sendoknya gak enak. Sama apa? Sendoknya gak enak. Gedang? Iya. Sama gedang. Muluk sendoknya ora enak. Iki mau nggo aku kok. Aku ki sing apa, Mbak? Ya mikir mbah pamun iki gak nggowo. Heeh. Nek ngene iki biasane terus ndek iki sarapan esuk iki awan mesti angel mangane mbah pamun iki. Nek iki. Oke, guys. Makan siang, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah wong mek godhong. Tak namano HP, guys. Enak wong apa lewat. Kae mbok gawa misane, Bud. Kae ku etan jek sak-sak iki. Kae. Tapi metune rene kudune kok. Gak lah kae jek sitok rubuh. Lah mang angga mang malah mau nggo loro tok iki. Sak apa jagung? Apa? Njupuk baleni kono. Lagi urut piye, Mbak? Dalane moncrot kon guru ki. Hah? Dalan. An banyu ku Kuwi ya? lho ya. Sik, pakai watu jane. Ijuk sik. Sik. Apa mangane kok. Oh alah guys, sing mbah sego iki lho. Kok gak dicupukne aku sithik ae mbah. Sendok tak tangne, sendok antang iki kok. Nanti lagi lho iki watu ombo iki. Yo kliwat dincuk kan mesetno. Para ngalor rene Mas, lek ngadi mang yo ngidul malah embet tok. Lah. Kuwi lek ngadi mang kono kuwi. Awas. Banyune mabuk ya. Nonton apa to? Ya. Tak dorong. Longin neh. Wes Longin ya. neh. Wes ya. Longin neh. Kakean kok aku. Mbek sambel lurang, guys. Kae. Pakai. Wes iki ya. Hah? Dhuwur kalau lek But. Ninggalan iki ya. Hah? Sak tok. Walah kuwi sak tok gantenan. Yo. Walah. Lah Mbah Pomo ngono yo ora digorene lah masak ku ayo sak ondokan. Ku tak kontrolane jak. Oh iya kae. Sak. Loro tak. Sak. Heeh. Wong Mbah Pomo sak ora digorene dadi kok kaduan kaya jagung ondokan. Yo karate, Gut. Ya sik, apa jepuk lho siji. Ndi? Kuwi etan. Sing merengitan rene. Yo, cik. Ganjre enggak? Anak pura kae kon cekeli Mbah Pomo sik piye? Ayo, Mbok cekeli Mbah Mi. palang kok. Iki. Lho. Turupane lek. Ayo, sambles. Walah, nggowo kok papat-papat ae lek But. Lah kare sitok kuwi. Lah iya. Iki yang dhuwur ki ya? Iya. Kowe Tak ketok aku lho. Tak. Iki mbok syuting ae ngono aku noto ngene iki. Iya lha piye? Oh, handal kok nggowo kok papat-papat lho. Lah iya. Lho, mbok dono sik. Mbok totong grimisan. Lah iya. Ngene dalan kok ngono kok yo iso ae. Mbah Pomoke tak kon ngelongi segaku neh iki cuk wagi kuwi. Sik wong cek dikene. Segane imbuhno neh. Imbuhno neh. Lah kok gak laut e? Lah kowe gak leren mangan lho, Bud. Yo laute engko sore le. Iya nggih jam. Masak ngono. Dimasakno no, Mah. Gak neguri sik. Lah ya rek gak digawakno banyu niki aku yo telak lek, Bud. Ora betang. Lah wis radu balik rene neh wis entek piye. Tak yo gak. Lah iya. Lah terus kon ngombe apa lek kene? Ngombe banyu kalenan kuwi. Iya ngene iki. Wong wajire iki rong aku wangi niki yo wis Lah mong udah. wis nggawa kemah wis ae sak kawan. Jane. Lah tapi piye wong
Aku nek nyuwuri pan ora kena nggo tali ya kowe ulet to. Pan pirang-pirang angger anu pedot. Kan nyuwurna aku Pak yo. Bedine apik. Ya yo kingko wis renek wong rene banyune kemang babar pisan. Tapi kok nyake nomu yo wegah lho kan kukup ndek. Blek. Iya Dek nang gage Dek. Lah kene gak ngombe. Ya wis tok. Wis go papat. Gak duwe banyu. Alah. Wes. Kan mek kok ndek. Eh? Makan siang jadi Lah yo iki lho ndang mbuh neh. Aku ngangi sithik ngono ae lho. Wis akeh. Seger kok iki lho sambel iki lho. Tempe. Anu kuwi Wes. sambel ndok. Iki lho jupukne sambel urang. Mak. Sambel urang lho. Mu yo lesu nek dikondang mangan yo angel iki yo. Arek darane gak mangan aku. Ora aku sego. Lah yo. Ora aku sego kan mangan. Lah ndek esuk mang tak kondang Lah aku sarapan. mangan ditunggoni rek Lah wedi masuk ora nek gak sego nek kene mangan apa? Lah paling deren engko mulih ngono Dek, Mbah. Paling ora Aku sampe nek awan. mangan esuk sore ditunggoni. Wedi nek gak entek no Kok sampe. mek banyu yo gak nek banyu wis enteki. Sing tukang ngusung kok gak nggawa banyu. Entano ae. Lho piye cah? Selenco saurane. Kan mangan sik engko durus nang kok. Lah ya, wis bendang mangan sik. Engko busiki. Banyune entek. Ini kok kan glowing. Lah iya. Lah sing glowing yo bojone. Le. Wong lanang glowing juga yo anak bojone terus piye arep mangan. Wes ki terakhir ki yo koyo. Papat guys nek nggowo ya Allah. Papat-papat terus. Sing tangan. Anu kae. Mie ayam. Lah kayak aku nggowo loro. Ijo sak bungkus. Sampai lawoen neh iki lho longi. Wong sambele barang jagih no, Mbah. Tak loloni tuku nggawa sego ki mancine tak beki, guys. Engko biasane Mbah Pomo ki nek awan kan biasane kuwi yo gak mangan. Tak loloni sambel-sambel apa ki tak loloni nggawa ki akeh. Nek dikon mangan ki ndek esuk mang paling isik wareg Mbah nek esuk. Besok diwareki no. Yo. Lah biasane kan terus kok putu-putune awan kok mbah mulih mek banyu, mbah apa ngono Dik. Biasane lha iki mang dikon nyangkingno anu kok ora dicangking-cangkingno. Terus ngombe apa iki kok nek panasan. Ya ora betah. Masa ngombe banyak kali. Lah iya. Yo Mangan mbah. kudu rutin. Sedina kudu 3 kali. Lah piye no? Lho, Aku kepaten Yo banyu iki. iya. Yo kudu 3 kali raket. Yo dadi kama suwala. hiup guys Tapi niki wis niki. timbo yo tak entekna ra dintekna malah diamuk. Aku nek maten ta. Ya terus ngombe Iwak yo niki kudu kok Mbah. entek sekolah. Gak oleh rek engko. Nek jane timun kok mbok. Lah denane aku diajar 2 dina rek. Perkara nang iwak kan akeh-akeh. Ceritane ki tak wena karo Ajis. Lah kowe timbang anu iki kowe pokoke tak gledhek ndok wis rasa iwak-iwakan. Wong kowe mbok tak bagi-bagi. Aku lek entar tak Gledhek tak ndok kae malah. Lah tak kopel-kopelne loro ya gak malah. Urung ngeri aku mangan. Serono, nek aku nek daging terah tenan, Mbak, gak suweneng tenan. Yo gak seneng aku. Senenganku ya cakar-cakar, suwiwi sing ngono-ngono ki balungan. Wis, guys, aku tak geden mangan, guys. Ora kan karo kon jagung kono sak sak. Oh iya. Nek sore wae sak November wong wong kae. Terus kadoni. Anak iwake bareng oh. Ning kene iki peteng, syuting kene iki. Lah yo, Padang nek kok kono mang. Padang. Iki wis gak nek wong liwat ya, Mbah. Santai. Mbah mibuk, guys, layah-layah pas jam 12. Tak omongi.
usung iki wis bar. Heeh. Ora digawakno banyu. Ya, Lah kowe kok terpaksa yo balik mek banyu. ngono. Heeh. Karo Karo nggawa jagung Lah, sing iya. gubuk. Heeh. Ya. Lah kok gak ngombe ya, Guys? Kan ora piye sitok nek sing kok. Iya. Makane anggere aku kan bocor ning dalan. Bojo lah mesti. Alhamdulillah. Lah Tak banyune gas entek, dong. Guys. Karena itu Di desa wong giliran tumbas tak manfaat. panjang. Ayo. Bungkus tak ucek ngono, bungkus tak ucek. Lha sak aku lho kan aku. Ndek engko mendine rene kok ya. Mendine rene bumbu iki lho tengah. Mbah, mek sakmene ngono ae lho. Lah apa anak aku disuruh nang ada iki. Heh. Ya nang ada ngene iki. Lah iya, Dek. Tapi ya nggawa tak gawane balik. Ya. Engko tak anu tak tuku nggon Din. Ya. Iki nggo bongkok sing ning kono. Ning kono go ngene taline ya. Yes, bar mangan tak kon mulih, guys, mek banyu. Giliran. Nalani bokok dhuwur lah. Ya, Ora ditetno. ora enak rapiah ning kono. Tapi kan wis bar mangan. Duklek lah warek. Wah, tak pakai sambel ya, masih utang bos sambel. Engko barang nek rambung gula apa. Jadi turah ngene kok turah ngene kok. Bondoknya rasanya asin, Bos. Kalian tak kirim Bos ayo. Tidak buat terus semua toko-toko ini. Kalau kita di Antoro, ya itu hampirnya kalau toko kene. Kalau itu toko kene, tapi metu mundi. Iya lah betul ngomong. Ini Dan nek gak metu mundi gak iso dalam lah. perut udah sakit itu. Iki pokoknya meroy Antoro kabeh. Sak apa niki? Iya, maune kan rencana iki jekerke apa digawek ning kene. Tapi paling kok nyusuni material iki yo padha ae mbane dipikir-pikir yo. Terus digawek ning kono diusuni wis dadi ngono kuwi, pokoke sak nduduke musisan. Durungane sira ngono lho biyen. Ada duite. Lha wong kuwi nganu e, Mbah. Buka dilepok ya sing pas Iya, Dek, pas kuwi kan ora disemen ngene. Dadine pas banjir kan banyu mlebu. Lah kuwi mulane tak timbo banyune renek no kok. Ndut tok wis ndut. Jadi sumur ndut kuwi ora sumur banyu. Monggo, Guys, madang, Guys. Madang nek tegalan iki mangan kok apa wis enak. Langsung jagung bar. Mbah, aku tak ombenan sik ya, Mbah. Sik aku ijek kok. Telak, Guys. Nah, ya, mau dilanjut nah. Guys, alhamdulillah. Jane iki urung rampung. Tapi wis wayahe mantuk, guys. Wis jam 3 lewat. Harian ki mantuke ya jam 3 lewat. Ki jam 3 lewat 1/4. Wis wayahe balik, wayahe mantuk. Mang Mbah Pomo wis ngulihno 2 karung iki cek setengah karung. Ya wis meh sak karung kurang sak bak. Ayo. Wayahe mantuk, guys. Mlaku. Tekone omah sok apaan iki engko panase kok ngene. Jam 3:30 arek kok ngene ya, Mbah. Jam 3:04 lho iki wis. Tapi kok panase cek. Kok yo jam 5. Oh, impleng-impleng kok ngene, guys. Nek lho, apa nganu kuwi cek panas kok. Anak godhong dondonge kok rupane kok ngono yo. Wis toto-toto, guys iki. Bak edese digendongno Mbah Mi sing nggawa sayur. Ndi? Tapi mungkis-mungkis lho, Mbah.
Piye cara menung nek. Nek mau perono. Iya ya kene lah ya. Tae kan rene. Mari pulang, marilah pulang. Marilah pulang bersama-sama. Terus wong loro bersama-sama ya, Mbah. Alah. Munggah gunung, guys. Selamat tinggal gubuk. Sesuk jek kon balik neh apa ora iki karek bose. Urung bar. Kon balik neh ya balik neh. Nek wis ya ben ditutupno Mbah Pomo, guys. Aduh. Tapi lorono parak mrono motor. Lah ya, lah iki sing tak wegah iki apa ya, Mbah? Angke bar medun kon kidul, medun. Iki terus munggah iki lho aku. Alah, ngene rek. Teko omah engko sore, guys, ijek mikir. Senam yel-yel, kandhane ora dileren. Mikir ngupload. Aduh. Nek maten sampai apa yang balesi komentar ki ora nek wektu. Ya Allah Gusti, cek persiapan sedekah bumi lho guys, ibu-ibu iki dijak ngapalno yel-yel. Ngono lah dhisik panggah semangat iki guys. Kesel ra keselah yo. Sak pulo ku ya dengul ku nek sore. Lho, kabeh Mbah iki rata-rata ki. Heeh, rata-rata tiap RT ngono. Pokoknya wis umum lah saiki ndi-ndi iki. Gunungan yo ngono, gunungan ki yo umum, desa ndi yo gunungan. Terus gawe nek sore nih guys. Awake dhewe iki rasane kaya wong diempuk wong sak RT niku lho. Paling cerkot loro kabeh. Ngono bature senam ki yo melok budal ae, Mbah. Oh lah. Punten. Wis kewajibane ya, guys. Wong kocek karo wong ngasak iki. Aduh, guys, kesel wong ngasak. Wah. Alah, wong ngasak mlaku muteri jagung. Padahal leren awat tok, awet acak yo gak leren. Yo gak leren, Mbah, kene aja mangan awan ambekan esok mlaku rene ku mang tak yo leren mlaku. Alah. Jenenge nggone mbaone Mbah Pomo wis bar. Terus iki entuk separo jek munggah mendhuwur kae lho, guys. Kuwi ora ngebarno jenenge wong ya wong loro mbaon semene mbane ya. Ya panggah ora ngebarno. Wong nek wong telu mah tak ngebarno ya, Mbah. Heeh. Aduh. Mulai cek kempis-kempis, sengkleh-sengkleh ngene, guys. Sesuk kon budal neh ya, Mbah. Emang ditelepon Pak Su, guys, dhisik. Pak Su yo cek ning bethekan ngono. Wis balik apa urung? Gong del engkas aku ngono. Pak Su yo ngusung nganggo kole Mas Agus kuwi. Balik ping 3 jagunge nglangsir. Ganti bareng nek nyelap mesisan. Nu, guys. Alon-alone ya Mbah Mi karek balik kok. Lah yo. Sak toke Mbah. Aku nek obat-obatan ki ora tau Mbah Mi. Lah yo, jarang. Pas aku takruk ku muser-muser. Anu bar medun ku mang. Gak anu ndek mah tabok apa juluk motor tarik nebiar. Rodan ki guyang-guyang. Alah. Yo. Muser-muser jere Mbah Mi cakruke muser-muser jere, guys. Kok dilanjut nah, guys. Wis entuk separo, guys. Cek kurang separo mlakune. Wis teko kene iki. Walah, ngomong langsung. Wah, hati-hati. Kayak gubuke doke ketok kok kene. Mulih porong Mbah Kung. Aku ndek iki kalau Mbah. Kene lak metu wetane gubuke Mbah Dok kae le. Ditekoki Mbah Kung. Kemang tak metu etane mbaone dhewe mang eseh ngono. Oh, gak aku yo ngeyel ngono ae le.
Paling bloke lek Sumi anu Kong. Walah wong nebal kidul mang kok Sumi sapa leh ngono. Sore iki mang aku ngono. Iya wis sampe balik sore iki mang leh. Walah yo berarti aku Mbah Ratemi mbek Mariam aku ngono. Tak kira sing sak bloke Sumi iki do metu kono. Wong cek desuk langsung blab-blab yo Mbah iki. Cute wis ra enek usungane nek. Lah iya apa enak ngono lho. Yo edak nggone. Terus kene kono ae. Gubuke apik kok kaya omah tenan kok. Gubuke omah setangkep kuwi. Kuwi dek kono kuwi. Iki gubuk apik, Mbah. Iya, nek gubuke ngene wong bulakan jerene. Kaya omah setangkep nek gedhe ki ya apik, nek nukangi apik. Kayu tenan ora kayu-kayunan. Wis iki kocek iki wis arek arang-arang guys wis entek. Wis dadi kocekan kabeh. Iki engko mbok menawa nek udan ae paling yo do icir neh iki. Diciri neh. Lho lah karek malah rene Mbah Parake. Oh alah kuwi telek pitik, tak kira jagung. Oh alah nek nggo nang 5 apa 6 kuwi. Dalane kok ngene. Aku sing tak sedai malah iki Mbah cara nggo motor. Ya. Lah ya nek sikile gitu ngisor ya ora apa-apa lho nek genengan nek sakmene bleset. Oh ungkek banget ngetokno ning ku lho munggul mendhuwur ki Mas Sambu alah. Wangel angger kadung blusuk ning ganggangan ngene iki. Walah nggo limo. Ambune Mbah Mi. Nggih ada ambune. Alhamdulillah, guys. Teko desane dhewe. Gembrenge tak pondonge, Mbah. Gak dipondong ngene. Edak kok. Oh, gak. Ya saya buat apa lah ngene. Montore didongsong rono guys.